Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi wahabana bil azwaji wal banin. Walhamdulillahilladzi arsala rasulahu hudan wa rahmatan lil alamin wa khususan lil mu'mininal muttaqin. Tsumma sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama al-qail. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng Sang Yaning para sesepuh, para pinisepuh lan sedaya piyantun sepuh wonten ing lingkungan Pondok Kajang mriki. Estu para sesepuh lingkungan ugi sesepuh desa ingkang sanget kawula mulyakaken. Nek kula pun enten ngajeng bolak-balik wis ngaji iki ora sah unak-unuk, sampean ngganggu wis. Mboten sah, mboten sah. Bolak-balik mriki warung. Nah, pun ngoten dadi pun malah aja esrek mawon. Iki di sound system teng napa kok suaranya berubah seperti rodok keprek-keprek. Bassnya mungkin ekonya dikurangi biar agak jelas. Estu para sesepuh lingkungan ugi sesepuh desa ingkang sanget kawula mulyakaken. Ini terlalu besar, ini terlalu besar ten telingan mboten sekeco. Betul ini ndak enak yang kuping. Terlalu besar power sampean karena geden ison. Kunjuk dumateng Sang Yaning, lah niki jelas, niki jelas. Kunjuk dumateng Sang Yaning para yai, para alim, para ustad, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami wonten ing lingkungan desa pondok khususe. Kula mengke mandhap lek ana tukang sone eker mawon. Pun dereng dangu niku lho sekeca. Pun lek pun mungel nggih pun jenengan tinggal. Dadi jenengan jowik etokor ini. Ngoten dadi sing ben. Pun niki estu niki paling jelas paling sekeca. Ngoten Bu nggih. Niku lho sing ngomong jamaah. Estu para pangarsa agami wonten ing Kajang khususe pondok umume ingkang sami kasdurawuh ingkang sanget kawula hormati. Bektos kula, takzim kula, hormat kula ugi kula aturaken dumateng satriyaning negari pimpinan wilayah desa pondok Pak Lurah sekalian garwa, Mbah Carik sekalian garwa, Pak Wo Kajang sekalian garwa, lan sedaya perangkat desa pondok estu para pangarsa negari ingkang kita taati sareng-sareng. Konco-konco saking forum komunikasi pimpinan kecamatan Babatan, Bu Camat berhalangan rawuh, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantipmas, dan seluruh pejabat yang ada di kecamatan Babatan yang kita taati bersama. Konco-konco panitia, adik-adik klub hadroh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami sadeyan wonten ing Jawi, hadirin jamaah rahimakumullah. Sing sami rawuh niki bares mawon sedaya pun sami kesel ngantuk ngoten nggih. Dereng. Wong urip ki lek yahe niki rong krasa kesel, rong krasa ngantuk niku biasane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis mergo kakean becek. Kula dongake ndang oleh makhrajan dalan medal diparingi slamet rahayu wilujeng. Amin. Sing penting nggo sareng-sareng kula ngaos sekedhap mawon wong wis bolak-balik mriki. Wis jam sedelute jam 1 bubar kaya wis. Nyun sewu, sing penting nggo nata manah, nata ati, nata pikir, nata salira, niat kita dalu niki sareng-sareng niat takzim, niat ikram, niat mulyakaken piyantun ingkang sampun ditakdiraken kalian Gusti Allah minangka dados tepa palupi, minangka dados tepa tuladha, minangka dados conto uswah panggesangan ingkang sae ingkang mulya donya tumekeng akhirat lewat pengetan dinten wiyos, dinten lairipun piyantun agung Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan to wis kasep nemen. Ning dereng Pak Panitia, kula ngaos muludan iki terakhir mengke tanggal 13 November. Dadi sampeyan iki urung kasep iki sik tengah-tengah iki. Muga-muga sing penting manggih barokah. Allahumma amin. Sing nate lahir, sing nate wiyos ten donya niku mboten namung jeng Nabi. Sedaya menungso kabeh wong sak lumahing bumi kureping langit klebet kula jenengan sedaya niki kejawi mbah kita Adam lan mbah putri kita Hawa, nyun sewu sedaya nate lahir, nate dados bayi cilik. Gek jenengan upama kula aturi ngoten niku wau mbiyen ya tau dadi bayi cilik, tau lahir ngoten nggih padha percaya. Percados nggih. Gek nyun sewu pas wayah lahir dadi bayi cilik mbiyen ya padha kemutan. Blas. Mulakno tak rewangi awak ora patek penak, weteng kula wau rada mules. Lan kula ken mangan nggih wegah. Lek gelem ku ya gawan ana lek mulih. Lek ijik eneng. Ya ora padha rah malah luwih akeh. Assalamualaikum. Beteke kula niku kepengin ajeng emutke kalih jenengan sedaya sing biyen do lali. Enten tigang catetan penting sing kudune menungso kaya kula jenengan sedaya niku ora kenek nglalekne pas wayah awake dhewe biyen lahir ten donya. Catetan sing nomor setunggal, kabeh bayi sak donya ya kula jenengan sedaya biyen pas wayah lahir ten donya niki mboten beto, mboten nggawa, mboten ngasta napa-napa. Nyapa ya kok rada mantul-mantul meneh niki. Ingkang nomor kalih, catetan ingkang nomor kalih, awake dhewe lahir niku mboten iso, mboten saged, mboten godak napa-napa. Ingkang nomor 3, pas wayah awake dhewe lahir ten donya niki nyun sewu mboten duwe, mboten kagungan, mboten gablek napa-napa. Nggih amargi piwucaling para piyantun sepuh, tiyang sepuh kita, tuntunaning para imam, para ustad, para yai, nderek dhateng para wali lan nabi. Alhamdulillah sing awake dhewe mbiyen ki lahir ra iso, ra nggawa, ora gablek apa-apa. Yo, yo. Saiki bodho kabeh, bodho iso, bodho duwe, bodho kagungan sembarang kalir. Nggo kita syukuri alhamdulillah. Gek nyun sewu ning jaman ruwejo ngeten iki ten Kajang mriki, pondok mriki umume sosok nggih tasih enten bayi lahir ngoten. Lah kok guyu lengtre ora omahku ki ora kene lho. Jauh kete kok tasih enten bayi lahir ngoten sosok nggih. Kathah. Alhamdulillah wong kene ya sik padha produktif. Gek nyun sewu lek cara Kajang pondok mriki, lek enten bayi lahir mbuh tangga, Mbuh dulur, mbuh kanca, ngoten ya bodho ndelok bayi jagong bayi ngoten. Tenane arek persis tiyang nggen kula. Kapan enten bayi lahir nu ibu-ibu, khusus ibu-ibu muslimat sak RT iki wong 33 do semayan. Engko bengi jagong ya, engko bengi jagong kapan bar maghrib? Menjelang maghrib ngoten niku udah ngempit rukuh terus mampir masjid nggen kula nderek salat jamaah maghrib. Bar maghrib ki budal bareng-bareng. Lah aku ki yo nggumun wong mandak cekikan jagonge kok bareng-bareng wong sak RT. Aku yo penasaran. Lah bareng tak teliti tenan ki nyapo kok bareng-bareng. Mergo gawane iki kur sak emit. Dadi ki ora wani mangkat dhewe ya kaya kelakuanmu kuwi bodoh. Bodoh urunan ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Adzan ngisak mireng adzan ngisak masjid nggen kula terus do pamit terus kondur mampir masjid malih nderek jamaah. Bar kula dongani iki lek dina biasa ngeten iki ibu-ibu sing biasane melok jamaah ya langsung kondur mulih. Byur ngono. Lah mosok bar jagong ya rek do ndak mulih. Ruwasan-rasan. Iya, lah aku ya ngrungokne wong lanang. Tak rungokne gek rasan-rasane iki ya apik Mbah Lurah. Sing dirasani iki ya bayi sing dijagongi lagek lair niku. Lah kula dhewe lek ngrungokne lek rasan-rasane ya kudu guyu kok. Yo, yo, jenenge bayi lagi lahir lho. Lah kok nyuwenengne merusuh blengah-blengah kuning kaya Kiai Kasanun. Cangkemmu ya aja nyebek ngono to. Kowe ngenyek aku ngono kowe jenenge. Wong aku iku nirokne wong rasan-rasan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jujur jenengan mirsani delok bayi jagong bayi delok bayi cilik lagi lahir. Kahanane sepisan ra nggawa, nomor loro ra duwe, nomor telu ra iso. Gek yo nangis pisan, gek yo ngrepoti. Jujur jenengan delok bayi sing kahanane kaya ngoten niku powegel cegeh ngoten napa malah seneng remen ngoten? Alhamdulillah. Leres sing didhawuhke karo ulama. Waladatka wis nglairake ing sira ya ibna Adam, he anak putune Nabi Adam, ya menungso kabeh. Sapa sing nglairne ummuka ibunira? Bakina kalih padha nangis kabeh. Bayi-bayi sak donya niki lahir cletet kabeh nangis, janji bayine normal. Lek nganti bayi lahir procot ora nangis, bedan sing paling bingung, mesti enten masalah. Gek lek sampean lali ya tak elingne. Biyene sampean lahir ceprot iki nangis, Bu. Ning wanasu kalih utawi para manungsa, kaulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh. Dohikina padha guyu cekikas-cekikis, masrurina padha bungah kabeh. Alhamdulillah. Bapak Ibu marem seneng, Pak D bulik kabeh, Mbah Kakung, Mbah Putri, tangga-tangga kabeh padha marem, padha nguwelem kaya tanggaku mang lho padha. Alhamdulillah. Senajan to mbiyen awake dhewe lahir iki ya nangis ra duwe apa-apa, gek ya ngrepoti. Sedaya tiyang ndelok awake dhewe seneng marem diarep-arep. Gek nyun sewu, gek bayi jaman semono niku lek sampean supe tak elingke terus miring, bar miring terus mbrangkang, bar mbrangkang terus playon, bar playon terus mlebu PAUD, TK, terus SD, MI. Gek tak delok saiki dadi bayi gerang-gerang kaya ngono. Biyen sik cilik ra gablek apa-apa, kabeh wong seneng nyawang awake dhewe. Gek nyelot gedhi ngene iki panggah nyenengne apa nyelot gregetne? Yo aja to. Lah biyen ra gablek ra iso apa-apa wong nyawang awake dhewe kabeh demen, muga-muga laire awake dhewe kaya wiyose Kanjeng Nabi, dadi rahmat, dadi kawelasan, dadi ketentreman, nyenengke manfaati kalih jamaah lingkungan iki sedaya. Allahumma Allahumma. Mula Kanjeng Nabi niku pas akhir kula dikeki materi kalih adik-adik adro. Enten tigang sifat sing penting enten pribadinipun jeng Nabi. Muga-muga tigang sifat niki kita sedaya iso ketularan. Allahumma anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi Samsun kadya dening kados dening srengenge. Assalamualaikum. Oi, assalamualaikum. Nyun sewu wong Kajang, wong pondok mriki kula ajeng nyun pirsa, srengenge niku barang penting napa mboten? Tenane. Sedaya ya sik padha butuh srengenge. Lah lek tres aja ora butuh, sesuk-esuk tak penginge metu. Muga-muga laire awake dhewe teng Kajang ten pondok iki lho dadi wong sing penting kaya pentinge srengenge, lek iso ya mencorong madangi kiwa tengen. Allahumma gek nyun sewu Bu. Umpama lho bojone jenengan, garwane jenengan, bapak-bapak niku benjing niku tindak mbuh nyang Ponorogo, mbuh nyang Madiun, mboten pundi ngoten, jenengan ya jek ngarep-ngarep mulih. Tenan nggih. Alhamdulillah bae awake dhewe ya wong penting Pak De. Sik diarep-arep. Lah kapan upake sore ning ngono bingung. Lenduk pakmu mang nyandi disauri tindak rika lho Bu. Ya muga-muga lenduk bapak endang kondur. Allahumma mergo wong kakung-kakung pondok Kajang iki pancen wong penting kabeh kaya srengenge iso madangi nentremke kalih nggene keluarga. Allahumma kapan teko mak cenunuk ngono alhamdulillah wonge ngono mulakno lek mulih ki ya nggawa ngono lho ta mono cukur wong tok kene ning omah ki ya iso nentremne iso madangi wong sak omah. Allahumma ingkang nomor setunggal, ingkang nomor kalih anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi badrun kados dening bulan purnama. Assalamualaikum. Upama lho dalu niki malam ta bulan Hijriah sasi tahun Hijriah bulane tanggal 14 malam 15 langite resik mendunge resik gek bulane mlewetor metu koetan bunder pewadang ngoten jenengan baris mawon delok kahanan bulan sing kaya ngoten ati sampean ya ruwemen ayem ngoten. Muga-muga ibu-ibu ning Kajang kene iki lahir iki iso kaya bulan purnama. Allahumma iso melenuk tenan ngoten lho. Alhamdulillah iso nentremke nyenengke ngoten lho nggih. Lah mosok kowe kalah karo bulan. Gek nyun sewu bapak-bapak, assalamualaikum. Lek bojo sampean wong wedok-wedok kuwi sesuk lunga ngono sampean ya jek ngarep-ngarep mulih. Mboten. Lah nyapa diarep-arep wong ning omahe dadi kumbang. Gaene kur gremeng maido wong lanang kok dadak diarep-arep arep nggih apa. Lenduk bu mumeng nyandi oh tindak rika lho Pak. Muga-muga ora mulih pisan. Kombange ben ilang. Naudzubillah. Ning kula ndelok muga-muga ibu-ibu estu mencorong mletor kaya bulan purnama. Allahumma nentremke kagem bapake, nentremke meningke kangge ngene keluargane sedaya lan masyarakat. Allahumma amin. Pun ngaji titik-titik ngono ra wis tak delok ya bulan purnama srengenge mletor kabeh kok. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih, kapan wonge teko ngono, weh jan bulane wak cenunu ngono alhamdulillah. Ora kok ngriyegen ning nguler serit ngono kuwi karane. Muga-muga sing rawuh niki sedaya bulan purnama. Amin. Ingkang nomor 3, anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi nurun kados dening cahya. Fauqon nuri ingkang ngungguling sekabehing cahya. Assalamualaikum. Kula nyuwun tulung dik tukang lampu, dik sound system listrike man pateni. Ora padha bingung ta aku muni ngono iki. Nggih ta? Nyun sewu. Niku wong kur upama. Upama listrik dalu niki mati, cahya niki mati, mesti kabeh wong sing ning pengajian iki kabeh padha bingung. Betul? Gek nyun sewu. Mriki niki nggih tau sok-sok listrike mati gilir ngoten niku. Nggih ta? Wis cewegeh ngoten nggih. Weteng wis muisuhi PLN. Nggih mboten? Nggih mboten? Aja omong ora, tak tapuk lho engko. Wegel lek peteng ngoten niku nggih. Terus PLN duwandane mriku-mriku terus timpakne mak biar. Pas wayah empan mak biar iki jenengan ngendikan napa? Lah moso yu kok awake dhewe iki kalah karo listrik. Lah listrik lek mati kabeh wong bingung, lek empan manfaate kaya ngene iso madangi. Lah moso lahire awake dhewe ning donya iki lah kok kalah karo ublik, kalah karo lampu, kalah karo listrik. Muga-muga lahire awake dhewe ten donya niku kaya wiyose Kanjeng Nabi, iso madangi kiwa tengen riki sedaya. Allahumma Allahumma. Kapan wonge teko ana alhamdulillah Mbah Lurah ra. Nah ngoten udul kabeh, muga-muga dadi wong sing mencorong kaya bulan, meletor kaya srengenge, padhango kabeh kaya cahya. Allahumma amin. Allahumma. Gek sampean tak critani, lis nyun sewu. Listrik iki upama tak tutupi tup nganggo kerdus ngono ya mesti peteng Mas Yompan. Percaya ora percaya dijajal mawon. Bulan niku sakniki ora ketok Mas yo tanggal pinten mawon, mergo ketutupan mendung. Srengenge sesuk-esuk iku ora iso benter mergo mendunge kandel. Gek nyun ngapunten, lek pengen uripmu mencorong kaya srengenge, mletor kaya bulan, padhang kaya cahya kaya listrik. Nyun sewu, mendung iki kudu diilangi. Wong urip niku nyun sewu, lek atine kerep peteng, uripe ora iso padhang, ora iso tentrem, jalaran awake dhewe niki mergo kakean dosa niku kaya mendung. Gek nyun sewu lho nggih, mumpung panggih uripe ben bodho mencorong, ben bodho penak, donyane jaya, akhirate wilujeng, paribasan dosane ben bodho entek kabeh, gek uripe kepenak. Umpama kula duduhi carane ngresiki dosa ben dinten ngoten purun. Tenane. Kanten nggih. Ngono lho Mbah Lurah, arep ngaji sak hadis mawon mukadimah setengah jam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku sinebut ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi, idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartaning berjamaah, kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati, he malaikat ingsun, irfa ngangkato sira, irfa mbuango sira, irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulan ingsun, hatta ya'budu sehingga padha nyembah padha salat sapa para kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Allahumma Allahumma. Nyun sewu, nyun ngapunten. Lek trepengin nyun sewu, nyun ngapunten, lek trepengin wong pondok mriki nyun ngapunten, lek tre wong pondok niki pengin uripe mencorong, mletor padhang, donya jaya wilujeng akhirat. Lah iya lho, kula sing dereng kula tekoni kene sing keri niki. Nyun sewu enten pondok Mbabatan mriki niki lek enten bayi lahir ngoten ya dibrokoi ngoten. Digekne bujeng kuat ngoten niku. Lah mulane kula lah dalu niki mbrokoi Kanjeng Nabi rek upa-upa belas iki. Terus sing areng tak kajatne apa tahe iki jane. Neng masih mboten enten ya tetep kula kajatke mawon, muga-muga uripe barokah kuat wilujeng. Allahumma amin. Allahumma. Lah engko kadung tak kajatne kek bujenge ning kene karo ning nggonku Pandhewatu kono kek beda. Mriki ibu-ibu lek ndamel bujeng ngisor ya gedhi terus nyelot cilik ngoten niku. Nggih to? Lah nyampur kok gawe bunder utawa kok gawe kothak nih. Kudu bujeng. Niki harus ngerti nyun sewu. Niki pitutur luhur, simbol ritual dalam bahasa kampus namanya. Niki pawelinging para yai sepuh tanah Jawa jaman Jomajujo. Nyun sewu. Piwucaling para wali sing babat tanah Jawa biyen. Mula kapan ning tanah Jawa niki lek kapan ning acara penting, mbuh bayi lahir, mbuh nduduk ris, mbuh munggahne kayu gawe omah, sembarang barang rak padha digekne brokuan buceng kuat ngoten nggih. Lah kuwi karepe nyun sewu, nyun ngapunten, uripe kuwi lek gayane napa sing diadhepi niki iso manggih barokah kuat wilujeng. Allahumma Allahumma. Pramila wonten ing dalu punika keparenga kula matur dumateng para rawuh sedaya sadèrenge kula nglairaken punapa ingkang dados hajatipun panitia. Ngaturaken sedekahan ingkang arupi brokuan buceng kuat taek ora eneng. Niat mengeti dinten wiyosipun Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengajap ingkang nomor setunggal, mugi-mugi jamaah ingkang sami rawuh khususe niki lan sedaya masyarakat Kajang Pondok ingkang nomor setunggal dipun agengaken ngandhapipun dipun kiyataken ngandhapipun nggih niku dipun kiyataken imanipun. Ingkang nomor kalih mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken lan dipun kiyataken ngilmu pangertosanipun. Ingkang nomor 3 mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken lan dipun kiyataken akhlak budi pakertinipun. Pikantuk tambah sawab pangestu lan pandonga saking para yai lan para pinisepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedayanipun. Lah trek aku ki berjonggo lho ning omahe dadi ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mula jaman alitan kula nyun sewu pengetan mulutan ngeten iki mawon mboten enten kok wong jangan tempe niku mboten enten. Haram lah mbiyen. Mesti nggo ingkung. Lah ning kene rek belas. Lah dhewe winginane dawa enten widodaren Ngawi Pak Lurah tak critani jenengan. Sing sik kuat. Saking tresnane golek barokah safangate jeneng Nabi lho. Mulutane wong sak dusune kabeh nggawa ingkung dhewe. Sedane baskom iki buntel petukan baskom ngoten niku. Terus dibeber enten ngajeng kula ten layar womboe kabeh terus dipadha dibuka, terus kula kajatne terus kula dongani. Ning sayang bar kula dongani ki arek dibuntel neh ki digo mulih dhewe. Dadi ya ora leh gawe arek kaya ning kajange lho aku ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mriki lek enten bayi lahir nggih dibrokoki nggih. Mriki lek enten wong dudur ris ajem gawe dalem ngoten niku ya brokoan nggih. Arep ngunggahke kayu pasang kap ngoten niku ya dibrokoki nggih. Lek jaman cilikan kula nyun sewu pandhak arep nyebar winih mangkat tandur niku kabeh brokoan. Betul? Lah wong biyen ki ning nggonku lho ning sapi lahir kuwi lho dibrokoki. Mriki sosok nggih tasih enten lek sapine lahir dibrokoki ngoten. Lho, mula aja kaget Mbah Lurah. Nyun ngapunten mergo sapi iki kok brokoki kok jalukne barokah ten nggene Gusti Allah. Nuli jenenge didadekne raja kaya. Didol payune larang kenek nggih gawe omah, kenek nggih tuku lemah, kenek nggih tuku montor, kenek nggih ragat mantu. Mergo kuwi kok slameti kok brokoki. Ngoten lho nggih. Gek nyun sewu mriki niki lek eneng cemple lahir ngoten nggih dibrokoki. Mboten. Mula kok dol payune kur titik ngono lho. Gek saiki ora patek payu ngono. Ngono ta omong ngono brokoane kaya ngoten niku. Muga-muga tambah barokah. Allahumma pengin nggih saestu nyun ngapunten gesange awake dhewe mletor mencorong kaya srengenge, mletor kaya bulan padhang kaya listrik. Jaya donya wilujeng akhirat nggih. Lah ya ora munggo lho bayi lagi lahir ki ra nggawa ora iso ora duwe ora gablek apa-apa. Apa ya iso urip? Mula dijaluke berkah ten kene Gusti Allah. Lek pengin anak putumu uripe berkah, uripa kaya uripe buceng kuat. Nyun sewu. Iman penting napa mboten? Iman penting mboten? Mulakno wau dawuh Kanjeng Nabi pun kula waos. Nyun ngapunten. Lek wong mriki urung mentingke iman, urung mentingke agama. Aja kok arep-arep anak putumu uripe barokah. Apa neh slamet, apa neh jaya. Nyun ngapunten, sepindah malih. Ge enten ya musala. Baitul Mukhlisin. Ten Kajang mriki, ten pondok Babatan mriki nggih bangunan sing jenenge masjid ngoten nggih enten. Enten. Lah kathah. Kathah musala langgar nggih enten. Saestu to? Bangunane nggih apik-apik ngoten. Kasanun matane ra picek. Wit bayi soboku Babatan, soboku pondok. Mulai dul dhewe, telolor dhewe, tan dhewe, kulon dhewe. Yo, yo, lek jenenge bangunan masjid pating celenuk. Nggih mboten? Musala lho ben RT mawon enten. Alhamdulillah ora penting. Sing penting tak tekone sampean ya tau nyang. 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 Alhamdulillah. Mula lek trepengin anak putumu srengenge mencorong, bulane mletor, lampune padang, uripe apik. Nyun sewu. Sing marai ora srengenge ora padang niku, bulan ora padang, lampu mboten iso padang mergo ketutupan mendung, ketutupan barang. Ya kuwi jenenge dosa. Ngoten lho nggih. Anak putumu lek janji sik kakean dosa, urip ora iso tentrem, apa neh mulya, apa neh kepenak, apa neh jaya, apa neh slamet. Lah wau jeneng Nabi dawuh kabaro ki maca takbiratul ihram. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Musala mriki terus masjid-masjid, musala-musala sak pondok niku lek wayahe salat fardu ngoten niku nggih ngumandangne azan ngoten. Tenane. Ya disepeker buwanter ngoten. Kuwi jenengan ya bodho mireng. Sisih wong kene ya ora budhek nggih. Ya kur krungu tok napa terus nyang. Nyun sewu Mbah Lurah. 3:30 jam 3:15 sakniki pun adzan ngasar. 5:30 pun adzan maghrib, 6:45 adzan isya. Jam 4 mawon sakniki pun adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jerene wong iman pengen uripe slamet iso mencorong tenan. Lah krungu adzan lho, peh jek repot ae krungu adzan, lah kok cangkeme malah nyauri. Adzan neh. Marai urip angel nandur pari, padha pangan potong leher. Nyambet gawe ora berkah anak putu angel dikandhani iki mergo lek krungu adzan padha pegel. Padha-padha rung iso nyange ning nyun sewu. Antarane wong sing pegel karo ora lek mireng adzan secara barokah pun beda. Lek tresik repot tenan nyun sewu mergo urung iso nderek jamaah ning masjid utawa ning langgar. Krungu hayya 'alas shalah, atine ndonga, muga-muga repote ndang tek gendang iso nderek jamaah. Allahumma, Allahumma. Nyun sewu jujur sedina melok jamaah ning masjid ning langgar ping 5 iki gaya nenteng babot. Sing enteng kuwi ya ngapusi. Sing ngabot kuwi ya rada jujur, barese mawon pancen nyun sewu mergo urung kulino, rak krasa abot. Nggih mboten? Neng kula nyuwun to bar pengajian iku ora ketang sedina pisan mbok ya do dilangke to melok jamaah. Ora iso maghrib ya ngisak, lek ora iso mengisak ya subuh, ora iso subuh ya zuhur, ora iso zuhur ya ngasar, lek ora iso ngasar ya maghrib. Neng lek kur iso nyang pisan tak dudoi. Wektu ki sing paling ora repot remangsaku maghrib. Betul? Mergo kene iki aku roh ramene ya kur lek maghrib ngono ta ngono. Nyun sewu, jenengan mireng adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, dondang wudu sajadah iki kan. Nyun sewu, idza kabbaro artine menawa nalikane wong kawula iki wis kabbaro maca takbiratul ihram. Jenengan upama nggih ngisak wau kula nderek jamaah ning musala Baitul Mukhlisin mriki. Lagi usolli fardul isya arba'a rakaati mustaqbil qiblati adaan imaman dadi imam utawa makmuman dadi makmum lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok. Ye ya malaikati. Ki artine, he malaikat ingsun. Pisan kas kurang kompak. He malaikat ingsun. Kalau kasanun cah Pandewatu mlaras sak bolone wong Kajang salat ngisak jamaah neng musola Baitul Mukhlisin. Dosane kasanun sing gadel mulai dlamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuwek sak bolone wong Kajang sing melok jamaah ngisake dosane irfa angkaten guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone kelek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Neng sing penting lillahi ta'ala ikhlas tenan lagi. Kula iki kan ya imam masjid desa. Kapan wis ngimami ngoten kula kapan wis Allahu Akbar. Kula kene ngati wis mesam-mesem eleh dosa resi. Urung maca apa-apa jamaah. Nyun sewu, urung maca apa-apa lagi Allahu Akbar dosa wis resi gasi. Penak napa mboten? Lah penak ora tau nyang. Muga-muga bar anu niki sing maune nyang pisan iso nyang pindho. Allahumma syukur lek genep ping 5. Alhamdulillah. Lah mbok dosamu ngat bayek tekan tuweke ndredet dosa, gluput dosa. Nyun sewu. Janji sik gelem sapa masjid, sapa musala, dosane awake dhewe melok jamaah di ngapura diguwang karo Gusti. Alhamdulillah. Muga-muga yo salat iki barokah tenan Mbah Lurah. Marai sampean kur karek 2 tahun. Oh lek sampean pengin notone pokoke ora usah angel-angel pondok iki wonge sregep jamaah, wonge sregep ning masjid, masjid musala Rejo. Barokna khaulah. Kiwa tengen mriki diberkahi ketentreman, kemakmuran, kesaenan kalian Gusti Allah. Allahumma Allahumma. Lah kula niki masih tuwek kan dosen. Dosen niku lek omong ora kena ngawur kudu ilmiah. Iya iki, ilmiah ki logis dan empiris. Logis ki masuk akal, empiris ki ning buktine ning nyatane. Lah lek jenengan nyuwun sewu nyuwun bukti, lek salat jamaah masjid Rejo musala Rejo iso barokahi lingkungan pundi buktine? Tak buktekne tenan Kang Lurah. Jamaah lanang meneng, assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Upama lho nggih, nyun sewu tembung upama kenek balik. Nyun sewu. Upama garwa jenengan niki nyun sewu, wong kakung-kakung niku uga ya putrane jenengan, terus mantune jenengan, putune jenengan, kuwi bocah iki mricit, salate tertib, gek sregep jamaah ning masjid, ning langgar ngoten, atine sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kuwi. Lah pengen nentremne kene. Gek nyun sewu lho Bu, upama garwa jenengan, putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan, kapan bar salat, kapan bar maghrib nih nyun sewu, muwacak mricit ngwangi lenga wangi, terus nongkrong ning kafe, gek mulih-mulihke jam 1 to jam 2 bengi, atimu seneng apa senep? Bodho rungokno dhewe kono bodhoan. Muga-muga lantaran Maulid Nabi niki nyuwun sewu masjid musala Rejo dadi barokahi kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma Allahumma. Misi yang pertama muga-muga lek enten dosa kita sedaya dipun ngapura kalian Gusti Allah. Khususnya dosa-dosa ingkang alit daya mawon nggih. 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 Wis tak duduhi bukti kurang bajingan napa Mekah. Kurang garong napa Mekah sebelum sakderenge jeneng Nabi wiyos jenenge biyen Bakah. Nyun ngapunten. Nggone garong, nggone maling, nggone wong musyrik, nggone wong kafir, nggone wong nyembah reca watu. Wis ora karuan peteng dedet. Kanjeng Nabi wiyos ngajak nyun sewu jeneng Nabi ngajak ten masjid, ngajak do salat jamaah. Sekarang menjadi kota yang paling terspektakuler di dunia. Paling makmur, paling tentrem, paling aman, paling tentram, paling bersinar di dunia. Bukan New York, Bukan London, bukan Tokyo, bukan Melbourne. Tapi manggon ini Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Wis to, ora angel-angel, Mbah, pokoke wonge kabeh iki sregep jamaah, bodho ngopeni salate tenan, halah pondoke tenan. Dadi desa sing unggul mencorong donya tekan akhirat. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Pun misi pertama dosa di ngapura, misi kedua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sak menten kathah iki njajal ngacungo. Sapa sing rumangsa ora tau duwe masalah urip, ora tau duwe perkara urip, ora tau susah, isine uripke kur mulus ngoten mawon? Sedaya nate susah nggih. Nate kagungan perkawis gesang nggih. Lantaran pengaosan dalu niki lek enten dosa muga-muga sedaya di ngapura. Ingkang nomor kalih, mbok menawi enten perkawis sing ngajake ngebot-ngeboti ati lan pikir dijabel karo Gusti Allah. Lek enten cita-cita dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Kek nyun sewu, Bu. Assalamualaikum. Sedaya nate susah nggih. Upama nggih enten tiyang sanes, mbuh dulur, mbuh kanca, mbuh sapa wae wong liya. Niku kena musibah, kena masalah, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh masyarakat, mbuh napa. Gek wong iki wadul-wadul sambat-sambat sampeyan ngoten. Jenengan ya melok susah gek ndongakne ngono apa malah marem? Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku ngono bodohan. Tenan pokoke, tenan pokoke tak tapuki tenan ngono. Assalamualaikum. Lek enten wong liya kena masalah, kena musibah, gek wonge sambat-sambat, ya ora sambat oke, pomo sampean ya roh ngono, sampean ya malah melok ndongakne gek melok susah, ngono apa malah marem? Umume nyuwun sewu, umume tiang-tiang niku nyuwun sewu. Lek jenengan duwe perkara, duwe masalah kok malah diduduhke wong liya, duwe masalah mbuh kesehatan, mbuh keluarga, mbuh ekonomi, kok sambat tenggene siang sanes, alah padha karo ngeler wirang. Yo kapan sambat ngono iki? Gek piye lho aku, lah iya lho ya aku ya melok prihatin, cara aku iso gendong ngono tak gendong, krungu aku ya bel. Masa wonge wis mulih lah kok malah muni muni so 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 rasa kapokmu. Lah kuwi ya apal ngono bodhane. Berarti ora ya ngono kuwi. Menungso ya ora nggone disambati, ning menungso kuwi nggone wong sambat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, awake dhewe dilairi ning donya iki nyun sewu kur nggih nguji Gusti Allah endi sing ahsanu amala, sing tumindake luwih becik. Lah ujian kuwi sok-sok ya abot nganti ra kuat nggawa. Mula lek awake dhewe ndek masalah, ya sambato karo sing ngekeki masalah, sing nguji. Nggih Gusti Allah, aja sambat karo menungso. Makanya nyun sewu Pak Babinsa, Ponorogo tentram ini ndak ada demo. Nyun sewu. Mergo napa? Awake dhewe wis kulino ora sambat karo menungso. Wong demo iki rak ndonga. Wong demo iki rak njaluk, wong demo iki rak ngemis. Lah awake dhewe ulangane ndonga ya mlebu masjid, mlebu musala utawa ning kamar meneng salat, zikir wirid ndonga ten nggene Gusti Allah. Makanya tentram nggone awake dhewe niki, tentrem Ponorogo, Nggalek, Pacitan. Ndak ada demo, wong kabeh wong ya kaya jenengan kuwi senengane nduk. Lah demo kok demo wong. Lah demo arek demo Pak Lurah. Wong Pak Lurah dhe masalah ya akeh. Demo, demo camat, wong camat dhewe perkarane ya pirang-pirang. Demo, demo DPR. Wong DPR dhewe balekne buncine dhek urung sampe. Betul? Mula lek sampeyan donga demo nyang menungso padha karo wadul nyang menungso, ora menyelesaikan masalah, dadine geger. Nggih mboten? Nyun sewu. Mulane dalu niki nyun sewu muga-muga lek enten masalah, Mbuh lara, mbuh ekonomi, mbuh masalah keluarga, mbuh masyarakat, muga-muga lantaran ingkang badhe kula aturaken sedaya dipun jabel kaliyan Gusti Allah. Allahumma amin. Ayo muni bareng-bareng salat, ayo. Salat, zikir, wirid, donga. Donga, wirid, zikir, salat. Dengan empat perkara niki awake dhewe insyaallah dikai dalan medal karo Gusti Allah. Allahumma, Allahumma. Gek upama lho dalu niki kula duduhi carane wirid zikir sing paling gampang, sing wis tau dilakoni karo jutaan kiai, ewonan wali, milyunan menungso sak donya ge akeh kabule ngoten jenengan purun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan, langsung ijazahane kita mulih. Bekondang dute rame. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan, au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wangadzimin lan kang agung, faqra mongko maca sira Fatihatul Kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an kasiron kelawan akeh. Wa in wasol talan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iyyaka namung ing panjenengan nak butuh kula nyembah, wa iyyaka lan namung ing panjenengan nastainu kula nyuwun pitulung, fakarir mongko bulan balenono sapa sira salasan ing ping telu, wan wilan niyato sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira, fa makbulun insyaallah tinampi biidznillahi kelawan izining Gusti Allah. Allahumma, Allahumma. Assalamualaikum. Nate anu nggih asring mireng lek kapane ajeng ndonga Pak Yai mesti matur Al-Fatihah. Ngoten nggih. Al-Fatihah, ngoten nggih. Dasare niki wau. Lek sira duwe hajat sing gedhe utawa sejo kang agung, wirid sing paling gampang insyaallah sedaya menungso apal, insyaallah sing paling gampang naung maos Fatihah. Ya Allah, dangdut ini yang ganggu telinga kula. Nggih, pun pokoke sing penting mlampah ngoten mawon nggih. Nggih nyuwun sewu, nyuwun ngapunten pancen ora patek konsentrasi kula. Ya karena dangdut-dangdut niki. Ya muga-muga mriko nggih butuh mriki nggih pitih. Muga-muga barokah. Nate suping duwe kepinginan sedaya mawon nggih. Sosok ya kenek dicoba rada abot pengin wal ngoten nggih. Sing paling penak niku wirid maos Fatihah. Lek maos ping pira yi kathiron kelawan akeh. Akeh ping pinten ndelok kebutuhan. Lek namung kebutuhan biasa ben dinten ndongake anak putu jenengan ajeke bar salat fardu putra wayahe jenengan waoske Fatihah minimal ping 3. Dawuhe ulama kok tinggal mati paribasan ora bakal kekurangan napa mawon, dicukupi karo Gusti Allah. Insyaallah anak putu ora kenek lara mlarat. Allahumma, Allahumma. Lek kebutuhane rada gedhe ya ping 7. Niki kata-kata ijazah. Lek sajake rada tenanan ya ping 21 Mbah Lurah. Lek sajake rada nemen ya ping 49. Lek sajake pol-polan ya ping 77. Lek sajake sampean wis pengin ora kuat nggawa tenan nyun saya ping 99. Wa in wasolta iki artine lan nalikane sira wis tumekan iya kana budu wa iya kana stain di bulan baleni ping 3. Nggih wirid iki ora nggih salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wan wi fi hajatika wa qasdika. Disertani kalih niat. Contoh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duh Gusti Allah, anak kula sekolahe panjenengan paringi lancar upama. Anak kula panjenengan paringi jodoh ingkang sholih sholihah. Lah kebutuhan jenengan sakit kula niki pun kula tambakne ten pundi-pundi kok mboten mari-mari. Jenengan jabel kersane panjenengan. Insyaallah sedaya sejo ingkang sae dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma. Monggo mengke nek duwe masalah, duwe kepinginan, duwe sejo mboten sah sambat teng tiyang sanes nggih. Nggih. Sampeyan ndek cita-cita ngeno dhuwurmu lek nek pelem, enten sing mateng. Nyun sewu, gek kowe omong kancamu, sesuk pelem kuwi arep tak arah, didisiki karo tanggamu. Lek sampean duwe masalah, nyun sewu, akeh-akeh wong ora ndongake tenan. Sing akeh malah nyukurke. Apa lek dalam hal persaingan, betul? Mula lek pengen nyambat, sambat. Bulanmu ben petor sing mencari sambat kali gini Gusti Allah. Jeng Nabi lho ajeng perang Badar, Masya Allah. Para sahabat kabeh bingung, bingung, keruyuk wong kafir pirang-pirang ewu. Padahal wong Islam jumlahe saiki. Jeng Nabi napa sing dilakoni? Salat, zikir, wirid, donga, salat, zikir, wirid, donga. Usaha lahir penting, neng usaha batin luwih dening penting. Lah wong ngendangi pari ini timbang ngumek kae mbok yo maca-maca Fatihah. Mubeng ngoten. Lho kula niki ya wong tani, Mbah Lurah kula niki telaten. Mulih ngaji ngeten iki sok-sok kula mubeng ae. Maca Fatihah. Masa ora tau krungu virale Kiai Kasanun nandur brambang? Dan mboten dereng merteni reng. Wah, ora panen kabeh sawah sak Pandewatu dintekne uler karo gurem. Lek kene ya ora sambat wong. Ya tak semprot. Wis kadung kena musibah diuji karo Gusti Allah. Brambang iki kok semprot obat rego 400.000. Uler iki malah ngiwi-ngiwi. Karo muni seger, seger. Lek sudah musibah seperti itu. Nanti kalau ketemu wereng sama, Pak, kalau sudah musibah. Neng lek usaha lahir betul saman sempet, saman semprot. Saman openi rabu, saman rabu. Neng mbok ya telaten jajal nyun sewu. Kula kapan bengi mubeng nandur brambang telung kotak telung masjid. Tau bengi. Maca Fatihah engko lek teko pojokane ngono ya maca Yasin. Ya alhamdulillah berapa tahun yang lalu. Buature bodho rapanen lek kok sekotak iki payu 29 juta 500. Dadi arep bodho iki bature bodho ndak panen aku ipitan duit Fatihah. Lah muga-muga sing rawuh niki kuwabe wong sing remen donga mawon nggih. Jadi bolak-balik pengajian ini aja malah jibek, awake dhewe oleh solusi. Daya mawon nggih. Lah wong lek sregep wirid salah kowe iso bener lho. Salah lho iso bener. Nyun sewu, kula niki mbiyen rak ustadznya Al Islam jurusan. Kula niki ustadznya Pondok Putri Mawadah Joper. Kula niki ustadznya Sanawiyah Bundrang Sawu. Nyun sewu yang treyo wong mudun wong desa kula. Bayarku titik 5.000. Zaman tahun 80. Ya alhamdulillahirabbil alamin krana kersaning Gusti Allah kula niki zaman semono iki lek wong Ponorogo, Pak Lurah, cerita-cerita. Wong sing pinter bahasa Arab itu ribuan karena ada pondok Gontor, ada Ngabar, ada jurusan, ada mana-mana, ada risalah. Zaman semono iki satu-satunya wong sing ijazah sarjana pendidikan bahasa Arab ki gek dasare wong ya pinter ki ragu ki. Sumpah aku kan pinter lek bahasa Arab. Lah kok kula niku disurati kaya IAIN Surabaya ngono. Sing ngeterne Kaji Saiku mesti kenal sama lek wong anu. Neng kita sama ndak kenal. Diterke ning Pandewatu kok dalane sik blethok urung ajane kok listrik wong raup urung eneng. Tulisannya surate, kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Lah aku ya terus titip toh, titip ijazah fotokopian kuwi karo apa mbiyen. Alhamdulillah kula ya ditampa dikai SK. Lah kula ki wong desa guru pondok isine kur esuk macul sore esuk mulang sore macul. Oleh SK ki golongan diangkat dosene 3A ya. Yo, yo, ndas kuwi jan kok sak budak lho. Tak critani kowe wong tuwa. Alhamdulillah. Lah kula ki arep mangkat ning IAIN ki ya wedi. Lah sapa lho Ponorogo sing ora kenal Dr. Andes Ali Mashud? Sapa sing ora kenal Dr. Andes Heriaman Zainuri? Sapa sing ora kenal Zen Suprapto? Sapa sing ora kenal Samsul Arifin? Sapa sing ora kenal? Wuh, wonge sangar-sangar kabeh. Gek kene iki cah desa anake wong ra duwe, dasare ya ireng sisan. Guru pondok, kayak klambine iki CP, lek ngedumi pondoke. Tumpakan kula Vespa tahun 76. Bengi sewengi utuh kula arep nggawa SK lho, SK pegawai, SK rektor. Arep nanya sewengi utuh kula maca Fatihah tok ora. Muga-muga selamat, muga selamat. Tekan-tekan kono tenan ditekoni karo kabake karo Pak Hamdi. Ning ora kenal kula. Lah kok lek tekok ngenten. Ada saudara di Jakarta yo. Mulai tekon langsung ngono kuwi, ndak tekone akeh. Aku ki lek treyo wong mudun isine gur wiritan dongane. Lah kanca kula, tangga kula kan akeh sing kerja ning Tanah Abang adol banyu tipikuli kalau nganggo black ngono lho. Kula kok langsung jawaban kula kok ngenten. Banyak, Pak, aku. Lah wong arek goblok arek sampe kaya ngono kuwi piye akhirnya. Padahal sing karepe tekone lah wong Pandiwatu dalane paribasan rong eneng kok iso dadi dosen bahasa Arab iki kan ya ora mungkin lek ora eneng dulur ning. Lek ku jawab ya aku ya kelingan lho. Lah ya salah to jawab aku kuwi. Salah apa ora kalau jawaban kula sing tak dudoni iki dulurku sing buruh ning Jakarta. Banyak, Pak, aku ngono. Lah kok terus, oh gitu ya. Ternyata Kasanun iki ora wong sembarangan, titipane wong pejabat Jakarta. Dadi aku terus rada diajeni misale. Lah alhamdulillah, kula ngerti iki kleri-kleri iki lek bae kleru ning kok bener to. Muga-muga sedaya sing sami rawuh padha sregep wiridan sedaya mawon nggih. Nggih. Aja nggur ngijeti HP ora kiting lho tokormu iki brana. Sedaya mawon nggih, jaman kaya ngeten aja sambat wong liya, disyukurke nggih. Sing bakul-bakul karo nunggu dagangan wiridan Fatihah, sing musing tani marung ubeng sawah maca Fatihah. Nyun sewu, insyaallah sedaya sejo sing yae dimakbulke kalian Gusti Allah. Allahumma Allahumma. Pun banyak cerita sing ngoten iki. Muga-muga lek enten masalah sing ngebot-ngeboti dijabel Gusti Allah. Muga-muga lek enten cita-cita dimakbulke karo Gusti Allah. Oman amin ra tau wiridan ya tunggal ya. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya wong sing mencorong mletor kaya srengenge kaya bulan padang kaya listrik semono. Allahumma amin. Allahumma terakhir nyun sewu, terakhir iki. Siji dosa di ngapura, nomor loro cita-cita dikabulke. Assalamualaikum. Wong sakmene kae iki njajal ngajunga sapa sing ndak tau lara blas. Oh ngaji penting-penting niki, semuanya penting niki, tiga ini penting lek pengen bulanmu mencorong. Nyun sewu, sedaya nate gerah nggih. Mumet paling mboten nate nggih. Insyaallah bar pengajian Yai Kasanun iki lek kur mumet ukur-ukur, urung vertigo urung stadium 3. Jantung urung ngantek nemen. Lek isih nyun sewu sik lekas ngoten mawon, insyaallah bar pengajian iki sehat. Remenak piye lho, muga-muga daya sehat. Ning syarate abot jenengan kudu melok baiat kula ya apa gelem sampean. Kula dongake sedaya sehat panjang yuswa. Bismillahirrahmanirrahim. Nggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nggo bareng-bareng malih. Kurang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sepisan malih. Sedaya tiyang niku sae. Nggo. Pisan malih. Sedaya tiyang niku sae. Dipolne ikhlas ayo. Sedaya pun niku mawon kek saniki dilebokne manah. Ngendikane jenengan apa pripun? Sedaya. Kuwi to man lebokne ati kek sakniki mingah-mingu. Lha to, sedaya tiyang niku. Itu delok to wong kabeh ora krasa awake dhewe ngat sore ngat bar ngisak lungguh prok ning kene iki. Cedhekan sampeyan iki kabeh wong apik-apik. Alhamdulillah. Wong mletor kaya srengenge mencorong kaya bulan padang kaya cahya kok alhamdulillah. Enenge wong ki nyuwun sewu gampang mumet, jantung gampang dredeg, umur 50 kaya umur 75, kebrongot, bolak-balik gering. Kuwi mergo janjingene wong pegel. Assalamualaikum. Ayo sedaya tiyang niku. Mulat lho, Kanjeng Nabi lho rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi nyun sewu. Lek enten barang sing ora bener dielingke ning mboten nate duka apa neh dendam. Nyun ngapunten mawon nggih. Sedaya tiyang niku bojo kula tiyang, anak kula tiyang, tangga kula sedaya tiyang, Pak RT tiyang, Pak Kamituwa tiyang, Mbah Carik tiyang, Mbah Lurah tiyang. Wes wis to pokoke uripmu ngono insyaallah sehat. Allahumma apik nyang wong sugih kowe insyaallah. Allahumma apik nyang wong sampean mesti sehat. Allahumma demawon nggih. Lah aku ki lho iso mbuktekne. Lah nyapa wong isine karo cegeh. Assalamualaikum. Tak buktekne. Assalamualaikum. Ten pengajian teko sik lungguh ngarep salah apa bener? Ngono ki wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek ngomel? Layak to mangkat sik manggon ngarep bae arep pamer kerudung. Oh lek ngono kowe mulih teko omah mumet tenan kowe ta ngono. Nggih mboten? Tak buktekne kabeh wong iki wong apik. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Nyuwun sewu, nyuwun ngapunten ajeng mantu dandan-dandan omah, nyun sewu ngecat tembok, nyirlak lawang cendela, dandani teras. Salah apa bener? Ngono ki wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek bengok-bengok? Malah to, oh arep mantu dadak-dadak ngono kuwi besok apa ya pulih lah ngono. Arek pulih apa bakul lho ya. Lah wong sing ndablek sing ora apik arep mantu ra toto-toto kuwi malan. Do mawon nggih. Oi arep riyaya dasare ndek dhuwit, butuh dolan rono rene, dadak tuku motor, tuku mobil. Salah apa benar? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek nyente-nyente? Jajal to. Yo mandak wesi nggih pamer ra melek aku ngono. Oh lek tanggamu ngono wis gampang mati wis calone. Daya mawon nggih. Oi. Sedaya tiyang niku wis ta sesuk terapno. Lah aku lek ngantek nggugu wong eleh mati biyen dul. Aku lek nganggep wong lek mati biyen. Ngono. Lah sekarang ini jumlah dosen karyawan YIN UIN itu kan data terakhir itu saya lihat 439. Zaman kula masuk ki nomor 20. Nyun sewu. Itu ndak ada yang masuk sebelum saya. Apa Profesor Lutfi, Profesor Rofi, Profesor saya kan mahasiswa-mahasiswa kula ya. Batur kuwi entek mati to. Kayak aku tekan saiki rong pensiun, kayak aku sik nyeleprek ngene iki. Aku wegah yang pegel yang wong. Saya kalau ndak bener, tak bener nih tak getah, Pak. Nyun sewu, saya luruskan. Tapi kula pegel ning wong blas aku. Apa neh dendam, ganceng men lho. Lah kabeh wong apik kaya ngene kok. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Lah mau lho mangkat ngaji ngene iki tindek bocah. Wah, wah, wah mandek. Nyapa lho aja banter-banter. Petre Pajero anyar iki ora kena direm aku ya ngono. Ngono kuwi ora banter ram lah aku ngono. Ngono kuwi ngono. Meh nyerempet lho ngono. Wis keserempet apa urung aku. Ya urung mandak urung ya aku ngono. Dalane wong akeh kok aku ngono. Malah tak biyani nggih. Montor sampean ki pajeke pira lho Mas? 400. Oh alah sampean ora tau maca undang-undang aku. Montor pajek 400 ora oleh lewat aspalan, lewat suketan aku tak ngono. Pajeke nek ku 6 juta lho ra. Ngono aku tak gawe. Lah kok dhek malah oh kiai kocluk lah ngono. Ben aku ya ngono ganceng men lho. Apa nek gugune omah kuwi celeng gemes gaene gremenge ngono ya. Alah ora tak rungokne lah trae wong apik sehat aku ya ngono. Muga-muga sing rawuhne sedaya tiyang saleh nggih. Salihah kabeh iki wong apik. Allahumma wis to, sampean sakniki nyun sewu usum ning pengajian iki saiki sing teko wong putri. Kula mulai saka Tuban, Bojonegoro, Blora, mbuh Malang teko isine wong putri tok. Ngono iki wong ngono. Nyun sewu Bu, garwa jenengan mboten teng pengajian niku mboten kok mboten tiyang sae. Kuwi wong apik. Mergo awan nyambut gawe mempeng, kesel, esuk ndang budal karo tunggu omah. Ya wis kowe budal wae aku ngalah. Lah yo wong apik to. Lah mulakno engko lek mulih kuwi lek gugah ya sing penak. Ngono lho, Pak, ya, Beb, bangun dong. Ngono, kuwi wong apik kok. Ini lho ada berkat sak mit. Ngono, ngono lah ngono. Lah kuwi wong apik kok, alhamdulillah. Lah lek sampean delok bojo ora wong apik, delok lah mumet pisan tambahan. Daya mawon. Nggih. Terakhir-terakhire nyun sewu, ayo kabeh muni rejo, ayo. Rejo. Tentrem. Rejo neng tentrem. Tentrem neng rejo. Ini konsep yang dibawa kalih jeng Nabi lahir iki dua ini, tentrem rejo, rejo tentrem. Nyun sewu. Lah rejo kae lek ora tentrem arep nggih napa? Daya mawon, nggih. Lah lek trek kowe pengen uripmu rejo ning tentrem sing sepisan sedaya mawon nyun sewu kula mulai king tangga. Tangga niku tiyang penting napa mboten? Tangga sampean wong apik napa mboten? Sae nggih. Tangga kula tiyang kaya mawon. Lha lek sampean pengen rejo kek tentrem, mulyakno tanggamu titik. Hormatono. Sing sugih ya mulyakno, sing ora duwe ya saya hormatono. Sing pinter ya ajenono, sing kurang pinter ya ajenono, sami mawon. Tangga kek nyun sewu. Tangga teparo sak kajeng kene iki kabeh ya wong sugih-sugih ngoten. Bel. Sak lingkungan ngene iki sing sugih paling wong loro, wong telu, ngoten ta? Liyane ya umum-umum kaya barakane awake dhewe ngene. Kabeh ya wayu-wayu, ganteng-ganteng ngoten. Bel. Sing ayu ki sak lingkungan iki loro, telu, sing ganteng papat, lima wis kakean. Sing umum ya ngene iki kabeh wong apik sedaya. Nggih. Nggih. Oi. Lek tre pengin rejo gek tentrem sedaya mawon rukun mulyakne tangga teparo kabeh kuwi wong penting. Nggih. Wis ngene rasah dodowo. Nun sewu ning mriki masyarakat kemasyarakatan sing biasane rejo ki mantu kaya dul kuwi, mantu. Mriki tasih usum mantu ngoten niku. Ya padha undangan becikan ngoten niku. Beh, beh. Kuwi sing ngrewangi wong ibu-ibu niku ya padha rewang ngoten lek tanggane mantu. Diaturi apa mara dhewe? Ya mening gek kon becek barang. Iya yo. Nggih. Gek yo dijak mbuwesan ngiring manten. Kuwesel ngono kuwi. Ya ragat. Nggih. Ruwagat gek yo kesel. Neng rak demen. Ayo omong ora tak tapuk tenan. Arep mantu mah kene lho, lek trek kowe demen rejo gek tentrem. Sing arep mantu ki mah kene upama. Lah kurang rong sasi saurunge iki, lah kok mahetan kono sing geger. Krungu tanggane arep mantu ki langsung dadak adol wedhus. Becek apa wong nggih tuku ali-ali ke loro iki. Ayo ngaku apa ora? Ayo ngaku ora? Wis lah karo sira ra ya arep pamer to. Lah mergo ya ora apik karo tangga, bae teko ndoto ndak diaturi. Ayo omong ora apa-apa kowe. Ayo kadung siap-siap ali loro mlenik-mlenik iki karepe arep nggih salaman ngono karo. Lah kok bae ndak dijak, lah kok terus maneh yo tre aku ki saiki wong ora kanggo. Yo yo lah wong kesel lho gek ragat malah demen. Neng estu jeng Nabi misine rejo neng tentrem, tentrem neng sedaya mawon. Sedaya mawon nggih. Nggih. Kayak kene iki sing penting iki kaya kabeh penting to. Wis ndang tak sampekne. Nyun sewu bares mawon ning kajang kene iki lek jek ning wong wedok ki wayu. Gek bojone wong rodok sugih, rodok terkenal, terkemuka. Gek wong iki sandangane iki ya apik-apik. Nyun sewu, gek kalunge ya gedhe, gelake ya gebrembyeng. Gek wong iki lek disawang ya puwenak ngono. Ngono kuwi lek cara mriki lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang nggih. Mboten. Lah kon rewang napa? Penerima tamu ning ngarepmu ejeng ngono kae. Persis Bunyai Kasanun. Tenan lho Bunyai Kasanun iki sepisan wonge ya a. Gek ya le. Dasare ya bojone wong sugih. Upama ora eneng wong mantu sak desa nggon aku Pandewatu kok ngaturi Bunyai Kasanun, Bu, nyun sewu. Kula ajeng mantu, kula nyuwun tulung jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng, kabeh njaluk dadi penerima tamu ning nomor siji ning ngarep dhewe. Weh, mangkat nyang mantenan ki keri dhewe karo aku. Aku nek dasare tuwek aku ya sehat, Dul. Mlaku ya jejeg plek-plek ngono malah. Jasku ya mening larang, dasare ya rada gleleh wong becik aku 2 juta. Upama aku iki kaget lho. Mantenan jam 2 iki kula 1:30 ning mantenan. Calon penerima tamu kula karo nyang. Lah kok teko mantenan ki bae kursi wis ditata mening rijik. Senek wis cemepak pating tumpuk, mangkok piring sedaya pun rijik mening-mening. Sing nata ki ya tangga-tangga sing ora duwe-duwe rada buluk-buluk kuwi lho. Mumpeng ate esuk. Lah kene sing rada sugih ya mangkat keri to ra kayane. Aku yo kaget, baneng kula wong lanang ya iso ngempet. Bu Nyai Kasanon ki mangkat dasare wong ya ayu. Yo tak omongi kowe, mangkat nyang mantenan jam 2 ki jam 7 esuk ki wis mulai dandan. Ben krasa kuwi padane. Ya bene, aku ya ngono. Mangkat nyang manten aku kaget jenenge kalunge Bu Nyai Kasanon gedine sak cagak terop lho. Wong kene ya eneng ngono kuwi. Ya bene, wong kuwi ya wong apik aku. Ngono kuwi tak mono kalunge iki teko ngudel. Saking dawane. Ning ya dasar bojo kiai. Lah kok jilbabe iki teko dengkul. Dadi kalunge ra ketok. Lah mosok arep penerima tamu kok omahe tangane lah kok disilakne ngene lho ya. Wong kene ngono ki ya eneng. Ya bene. Ya bene ngono. Ngono kuwi. Ngono kuwi terus mangkat nyang mantenan ki wis tak warai. Bu, awake dhewe iki wis tuwek ben ketok sehat. Ayolah mlaku sing jejeg ngene. Mangkat nyang mantenan tak mlaku ki miring. Dadi abot sih ngono. Lah kalau wis dijawab kalau sing tukang nglakoni. Lah mosok gelang ki 29 lho kok tinggi kabeh. Ayo yo yo wong kene ya eneng ngono iki. Ya bene, ya bene. Lah dayakno to wong sak kajeng iki kabeh ora duwe kalung, ora duwe gelang, ge gelangan karet, ge wong iki buluk-buluk kabeh. Lah sing arep nampa besan nampa tamu ki sapa? Lah mula sak RT sak lingkungan wong sing kaya ngono kuwi kur dikeki siji loro, Gusti Allah pun pirsa. Ngoten lho nggih. Lah sing rada buluk-buluk ya aja nonyol-nonyol. Malah wae teko mantenan aja maju sing mbok ning mburi ndelikne apa sing akeh ngono kuwi. Ngono lho. Lah cangkemmu sing rada ayu-ayu ning ngarep kuwi ya aja ngelokne. Lah mosok sing mburi rewang peteng iki mandhak ya ning turan apa-apa niku. Nah toh kae usung-usung lho. Ngono. Lah mosok kono wis lah arep pamer kalung ya ora gablek. Nggih to? Arep pamer gerang ya ora duwe. Ya penake ya ndelikne kotak sembarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen ayo rejo, ayo re ten rejo neng ten muga-muga barokah. Demawon nggih. Wis to, pokoke niku sing penting awake dhewe iso manggon nggone dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Ratan alus hotmikan aspalan ngene iki penting napa mboten? Puwager omah-omah apik-apik niki penting mboten? Omah-omah apik-apik ngono iki penting ora? Nyun sewu Bu, assalamualaikum. Nyun sewu Bu, assalamualaikum. Dawuh Kanjeng Nabi nyun sewu, mergo sedaya tiyang niku sae, sedaya tiyang niku penting. Lek trek kene pengin pondok Babatan kene iki pembangunane apik, desane makmur, rakyate tentrem. Kuwi lek dipimpin sapa wae nyun sewu kon mulyake. Pemimpine sinten mawon. Ora kena disepeleki. Negara niku arep geger, desa niku arep melarat lek dipimpin sapa mawon, isine kur geger. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Niki welinge Kanjeng Nabi saestu. Gara-gara niku lho nyun sewu, gara-gara perang Uhud niku pemimpin ora ditaati, Pak. Ketoke kaya wis menang bae bodho njumuk jar, bodho njumuk Antara rampasan mergo ora manut karo pemimpin jeneng Nabi, nyun ngapunten akhire ditindih kalih wong kafir, akhire kalah perang Uhud. Nyun ngapunten. Lah lek awake dhewe pengen oleh donya sing sae, sinten mawon sing pimpin awake dhewe wong santri padha manut, gampang ditata nggih. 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 Nyun sewu, pemimpin ki lek ning donya ini sing dhuwur jenenge ratu. Lek ning Indonesia jenenge ngisore presiden ngisore gubernur ngisore bupati ngisore camat ngisore lurah kami, ngisore kami tuwa RT iki padha karo Prabowo tau. Lha lek aku omong rak padha cekikas-cekikis ta mboten. Pak RT niku dengan Pak Lurah iki sami. Pak RT karo camat iki padha pemimpin dhek ratu iki tamono. Penentram lingkungan. Ayo sepelekno kowe. Lingkunganmu ora bakal mening kowe. Dhewe mawon. Nggih. Nggih. Apa nek kok ngantek nyuwun sewu sampean kok ngrasani lurah. Nek ngrasani iki temenanan, pegel nyang lurah kowe ngrasani iki pegel tenan. Kok sampean ngandut utawa anak sampean ki meteng, lahir iso guwing to. Ngati-ati lho niku. Ati-ati dhewe mawon. Nggih. Lah diomongi malah padha tenger-tenger apa pegel nyang lurahe apa piye? Aku ora genah lurahe sing endi ora genah aku. Assalamualaikum. Pun terakhir 2 menit kagem ibu-ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Upama lho Bu jenengan kagungan sing kaya kula tekokne wis ngene, sanjenengan kagungan kaya nek Ibu Nyai Kasanun. Kalunge gedhi dawa. Gelange gembrembyeng, ali-aline mlenor-mlenor. Nyun sewu sandangane larang-larang, omahe apik, syukur lek ndek kendaraan motor mobil sae ngoten nggih padha remen. Ditekoni padha remen. Pengen saestu nggih. Upama lho kula duduhi dalane ngoten jenengan purun. Tenane. Tenan to? Tak duduhi pemimpin sejati iki sejatine pemimpin ning omah-omah niku wong kakung bojo sampean. Mula aja kaget yo, lah mbok sampean nyambut gawe awan bengi, bengi kok nggih esuk-esuk kok nggih bengi, sikil kok nggih ndas, ndas kok nggih sikil. Neng lek wong putri bojo wadon siji nyepelekne, nomor 2 ngepekne, nomor 3 maneni karo wong lanang bojo, rejeki panggah kesit. Diomong yok tenger-tengere piye ora. Jarene padha pengen reja. Sedaya mawon pengen donyane gampang nggih. Ibu-ibu sing sik kagungan garwa jenengan mulyakne, jenengan openi sing saestu. Insyaallah rezekimu kuthuk murah barokah. Lah lek tre pengen melarat sak lawas urip nyun sewu bojomu bendina gremengen, tukarono ngono, omelono. Eleh rejeki minggat kabeh. Mugi-mugi nyun sewu bar pengajian iki keluargane saya tentrem. Allahumma amin. Allahumma ngoten Bu nggih. Bojomu aja kok gremenge ya yu. Aja kok getaki mawon nggih. Aja kok paido mawon nggih. Sosok bojo sampean ya rada aras-aras nyambut gawe ngoten. Aja kok tukari malah lemen. Angel to ngono kuwi. Bojo rada aras-arasen nyambut gawe nglintuh ngono nyun sewu. Kuwi lemen, lek ngelem ning gone ngarepe anak gek sing lanang ben krungu. Rarae. Tenan, Nduk, tenan lho le, pakmu ki ngaji enom wong iki jan sregep. Ora tau leren tenan wis ngono. Kek engko wonge krungu. Alah, sesukno lesung-lesunge dili ta ngono. Neng lek kok paido lah mbok maune iki warok gagah to. Wong lanang lek kok paido akan menjadi lemah betul. Ki apa wong lanang apa-apa ora teyeng, lek rati wedok ora dadi. Alah, lek cara aku dadi bojone ya Bu, tre aku ya ora teyeng, saiki tandang ana dhewe. Oh, sampean dadi wong paling kangelan rekoso sak donya. Nggo garwane dimulyakne nggih. Kula dongake sugih lahir batin. Allahumma pun terakhir sak menit wong kakung bolak-balik pengajian. Assalamualaikum Mbak Lurah. Wis wong wedok iki tak anggep ora eneng meneng wae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek jenengan dadi wong lanang ganteng pengin awet gantengmu. Lek sampean dadi wong lanang roso awet rosomu, Lek sampean wong lanang sugih mundak-mundak sugihmu, lek sampean wong lanang kondang mundak-mundak kuncaramu, lek sampean wong lanang rasa awet rasamu, kuncine kur sitok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Krungu apa ora rah aku lek omong ngene iki. Nyun sewu sing tepang Mbah Lurah. Nyun sewu sami mireng sedaya nggih. Para kakung sedaya, hasil penelitian menunjukkan wong lanang kepinginane nggo enten loro. Siji, pengin pinter golek duit, golek ekonomi. Nomor loro, pengin uripe kepenak. Lek sampeyan pengin dadi wong lanang pisan uripmu kepenak, sampeyan tikeki rejeki gampang lek golek gayan, golek nyambet gawe, golek duit, kuncine kur sitok wong lanang sing pun keluarga. Siji, aja nyepelekne, nomor loro aja nglarani bojo. Pun mulyakno bojo sampean. Insyaallah sampean dadi wong lanang kepenak lan gampang golek ekonomi duit pengupa jiwa. Allahumma amin. Allahumma nyun ngapunten, nyun ngapunten. Lah mbok sampean ki lewarok Ponorogo to. Brengos mue sak kelut sisih. Jenggot mue kena nggo nyencang celeng mlayu baru. Kondangmu jagat etan jagat kulon, ngilmumu sondol langit, donyamu paribasan separone desa pondok to. Gombal. Wong lanang ki lek wis ra diopeni bojo kepleh. Kaya manuk drek ku brondol lho. Karena nyun sewu ini perhatian kula dongake sing kakung-kakung sedaya awet sehat, awet ganteng, awet rasa. Sedaya mawon lantarane gampang. Lek ora percaya tak buktekne, tak tekonane ibu, bu, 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 bu. Bojo sampean biyen saurunge ngrabi sampean iki bodho gablek apa? Mboten duwe napa-napa. Krana awake dhewe iki sabar dititipi celeng gemes iki karo kombang wangwung iki. Awake desa mulyane alhamdulillah para kakung kari Gusti Allah sepisan urip dikepenake, sing nomor loro nyun sewu awake dhewe dikai rejeki kathah dan insyaallah nggih barokah. Allahumma amin. Allahumma lek sampean wong lanang ganteng saiki wani nglarani nyepelekne bojo tandane dirungkas elek. Lek sampean wong lanang rasa kok wani nglarani bojo tandane dirungkas sampean dadi wong ringkih. Lek sampean saiki wong lanang sehat kok sampean wani nglarani bojo tandane dilungkas gering. Lek sampean dadi wong kondang kuncara nyun sewu kok sampean wani nglarani bojo keluarga sedelungkas tandane sampean dadi wong lorot. Pramila nggo sareng-sareng mugi-mugi sedaya mawon srengengene mencorong, bulane mlethor, sinare bodho padhang sedaya. Allahumma amin. Lantarane tigang perawis digedhekne iman sedaya mawon nggih. Nggo dosa bodho disabur, bodhoan bodho sedaya njaga salat nggih. Nyun sewu lek tre bingung sampean duwe masalah napa man rasa sambat wong liya, ayo do ndonga. Nggih. Wirid sing paling gampang maca Fatihah, insyaallah kabeh wong hafal. Allahumma Allahumma muga-muga pondok Kajeng dadi desa sing reja ning tentrem. Allahumma mergo sedaya tiyang, mergo sedaya tiyang. Ha itu lebone ning ati, pokoke ning pikir ning ati janji wonge wong apik. Sampeyan wis to dangan-dangan. Lek janji ngene wong pegel, mulakno jenengan ya uripe ora dangan. Muga-muga barokah. Allahumma amin. Penting sedaya keluarga digatekke sedaya tangga. Ora usah mikir Irian, ora usah mikir Pati, ora usah mikir Jakarta. Jenengan mikir tangga teparo karo keluarga. Insyaallah pokoke bodho tentrem, insyaallah bodho rejo, insyaallah selamat. Allahumma amin. Mumpung gedhe, ayo bareng-bareng. Mumpung gedhe, mumpung gedhe rembulane, mumpung jembar. Lek sir marep tenanan ngamal sae, mboten sah ngenteni sesuk. Bulan iki mencorongi kur seminggu, tanggal 11 tekan tanggal 17. Wong ayu kur sedelut, wong ganteng sedelut, wong sugih sedelut, wong pangkat sedelut, wong rasa sedelut, wong kondang sedelut. Bulan iki asale ya tanggal 1 kae lahir. Miring awake dhewe tanggal 2. Alhamdulillah kula delok sakniki bulane ndadari kita padha mencorong. Allahumma. Neng bulan mencorong mletor niku namung seminggu. Lek ora percaya sing ayu-ayu kuwi kemenyek kowe. Tok kemenyek bulanmu saiki sik mencorong. Tak enteni, Nduk, 15 tahun kas lek aku jek urip tak dolan rene. Tak delok sing saiki ayu-ayu. 15 tahun kas niku wis gilani kowe. Mulai apa kula mbiyen lek diomongi linu wonten mboten percaya. Zaman kula sik Joko sik enom. Kuwi isine gelut rono rene. Bilo partai P3. Tahun 77 8 kapal yang gitu. Weh, diomongi linu nek ora percaya. Apane mulih ke pondok jadukan. Weh, ngene wong sak meri-meri. Jenenge saiki niku lho. Yo lek minggu dhek anak kula kan domo putu domoro. Bauti iki ngomongi aku ngene. Kae kong putune dimong, ayo ora ganceng. Kadung mlayu ora kuat nututi aku. Mui tak omong ngono kaya ngoten niku wong. Lah sakniki lek cara kula bulan-bulan mencorok mlethore panglonge rada akeh. Mlethore iso ora eneng. Ya iku mulane lek sirmu arep ngamal becik tumindak becik ora usah ngenteni sesuk. Dhewe mawon nggih. Wis to, masih sedina iku iso melok jamaah pisan, paribasan lho kuwi. Apa neh pindho apa neh petro. Lah lek ngantek meh 70 tahun celengane ora ya akeh. Alhamdulillah. Mas yo bendina iku ora gawe nyang wonge apik titik. Ning lek terus bendina ngantek 70 tahun. Celengane ya akeh pol. Allahumma jadilah hidup yang positif dhewe mawon nggih. Nggih. Wis to 5 repes kok 50 repes kok lebone celengan plek ngono. Lah lek 60 tahun dadi akeh sedul. Ngamal nggih ngoten to saiki awake dhewe ayo bendina. Insyaallah, insyaallah awake dhewe iso mlethor lahir batin. Allahumma ridhaan lillah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saderenge ndonga kula nyuwun tulung sapa sing jek nggawa dhuwit ora ketang 5.000 10.000 lek wis teko pengajian aja kok go mulih. Nggih tuku jajan ngarep niku lho. Dhewe mawon Bu nggih. Oleh wis teko pengajian wis tuku neh ngono mesake sing dodol niku nggih ngopeni. Oh tambah iku ya ngamal awake dhewe nggih. Ngono lek nggo teko pengajian nggo dhuwit nggih tuku jajan niku nggih. Insyaallah barokah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhum kama rabbawna shaghirin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi arzaqana ilal khairi qarribna wa an syarri baina. Ya Allah aghnina bi fadlika wa aghnina bi karamika wa aghnina bi judika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Salimna, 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 salimna ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.